Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la kaula wa la quwata illa billah amma ba'du. Saking kawula kanthi Bapak Parmin Mulya Utama Sakutra ingkang kawula hormati, mboten supe dumateng Bapak Lurah Sutikno ingkang masta songsong agunging Desa Wanerja ingkang kawula hormati, dumateng Bapak mantan Kepala Desa Bapak Bowo ingkang kawula hormati ugi, lan sedaya sesepuh bini sepuh ingkang sampun rawuh wonten ing mriki panggenan, sedaya kemawon ingkang kawula hormati mboten kawula kawiji-wiji, lan dumateng Bapak Dalang Iman Siswo Carito sak rombonganipun sedaya ingkang kawula hormati sumrambah dumateng waranggananipun. Dene kula menika tinanggenah supados dados sesulihipun Bapak Dalang Iman Siswo Carito ingkang dalu menika tinimbalan kalian Bapak Parmin Mulya Utama sagotra kapurih gelar inggih purwa sadalu natas embok bilih ing mangke anggen kawula dados sesulihipun Bapak Dalang Iman Siswo Carito wonten kekiranganipun anggen kawula matur kawula nyuwun agunging samudra paksami dene ing dalu menika kula kapurih menika anglebari ujar-ujaripun menika Bapak Parmin Mulya Utama nalika rumiyin. Bapak Parmin Mulya Utama menika kagungan putra ingkang nami Pandu Wijaksono. Lah menika nalika tesih alit tesih timur menika kenging gangguan nggih menika rewel ngantos ingkang sepah nggih menika Bapak Parmin Mulya Utama nggadahi wiraos besok yen kowe tetap bakal tak tanggapake wayang dene dalangipun boten mastani ingkang tinimbalan menika kleres Bapak Dalang Iman Siswo Carito ingkang saking kewarasan. Mugi-mugi nadaripun Bapak Mulya Utama sagotra anggenipun kagungan wiraos sagedha lebur ing dalu menika ingkang sampun kaseksen kalian jagat saisinipun utawi kiblat sekawan gangsal pancer panceripun Bapak Mulya Utama sak kaluarganipun anggenipun kagungan wiraos ingkang sampun kaseksen kalian dinten pitu rangkep 5 tahun 8 sasi 12 windu sekawan ingkang sami nekseni ingkang dados wiraosipun Bapak Mulya Utama nalika rumiyin dinten pitu Minggu Senin Selasa Rabu Kamis Jumat Sabtu pekenan gangsal manis paing pon wage kliwon dene taun 8 alif heji mawal jedal bewawul jimahir windu sekawan windu adi windu santoyo windu semoro windu kuncoro dene suket godhong saisinipun sampun nekseni menapa ingkang dados wiraosipun Bapak Parmin Mulya Utama nalika semono kagungan wiraos. Wiraosipun bebasan menika mboten kenging dipun wastani malih jalaran menika sampun dumawah menika ngawontenaken sesaji kloso bantal beras kuning kupat luar minangka angge angluari dhateng wiraosipun Bapak Parmin Mulya Utama anggenipun kagungan wiraos nalika semanten. Dene kloso bantal ingkang sampun gumelar anggelaraken wiraos wiraosipun Bapak Mulya Utama utawi penggalipun Bapak Mulya Utama ingkang sampun kawedhar ing dalu menika mugi-mugi sagedha kabeta barat angin banyu mili ngetan ngidul mulon ngalor. Menika beras kuning kangge ameningaken penggalih-penggalihipun Bapak Mulya Utama nalika sumun ingkang sampun kagungan wiraos. Dene salajengipun kupat luar menika kangge angeluari mugi-mugi sagedha lebar luar ing dalu menika Bapak Mulya Utama anggenipun kagungan wiraos sampun kaleksanan supados mboten manggih pambengan setunggal menapa sak penginggilipun. Bismillahirrahmanirrahim. Niatingsun arep matek aji-ajiku kumbala geni
ono dandang soko wetan tunggangane lembu kuning cucuke kencono nyucuko sarap sukertane si jabang bayi pandui caksono kalbur dateng segoro wetan. Bismillahirrohmanirrohim niating sunar mata kaji haji kukum bolo geni ono dandang soko kidul cucuke wisi nyucuko sukertane pandui caksono kalbur segoro kidul kinayungan dening Allah ila ilaha ilallah Muhammad Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim niati sunar pate kaji haji hukum bolo geni ono dandang soko kulon cucuke seloko nucuko sukertane pandu wijaksono albur segoro sageto kalbur segoro kulon. Bismillahirrahmanirrahim niati sunar japani si jabang bayi meniko pandu wijaksono wono dandang soko lor tunggangane lembu kuning kinayungan sangkur cokro ginindo sangalu guru ginebuk sangalu guru ginindo teningal assalamu alaihi wasalam. Bismillahirrohmanirrohim kilarasati nilarasati diangkurung cemandel ngati biar padang-padang penerawangan penggalih mulia utomo sakalu argo anginipun kagungan wiraos. Bismillahirrohmanirrohim lenggang-lenggang lakuning betoro-polo grubyuk-grubyuk lakuning setan wetan panggonaning bumi kamar dekan panggonan yang leloro. Bismillahirrohmanirrohim Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar.